Lah ing kono ta wau, ora kaya kang ana negara Ngamarta. Dewi Kunti nampi praptane Prabu Bathara Kresna. Candrane kadya keserbak ing mangsa Manyura. Bumi kunjang kanjeng hat klap-klap katon lir kincang ing alis risang mawe gandrung oh kaki Prabu Kresna padha becik prapten kaki inggih Kajeng Bibi rawuh sawun kula pangabekti kula mugi kunjuk Kajeng Bibi iya tak tampa dadi bungeng atiku kaki Prabu. Pangabekti kula mugi kunjuk Koko Prabu. Inggih Yai Semaji, kula tampi dawuh sami-sami Yai. Sungkeming pangabekti kula mugi kunjuk Koko Prabu. Yai Arjuna pun kakang tampa Yai. Nuwun mangke to Kajeng Bibi. Nimbali kula sajak wonten wigatos napa Kajeng Bibi? Marmane sira tak timbali. Tak jak tetimbangan mandrane anakku si Bratasena anggone maguru marang Pandhita Durna nganti lali marang kewajiban praptane Raden Bratasena. Menganjur lakuning angin guntur hangkraning harga oh anakku ngger Bratasena padha becik ngger anakku wah Kunti ibuku slamet tekoku ing praja Yai Bratasena padha becik ya padha becik Yai. Yo, barep kakangku slamet tekoku. Yai Bratasena padha becik Yai. Jlitung kakangku kali saka panggoda rencana. Sengkawing mangabekti kula mugi kunjuk Kakang Mas. Jlamprong adikku tak tampa. Anakku nggih Bratasena. Anakku nggih Bratasena dadi bongeng atiku
sira wis mebeli marang praja. Kunti ibuku, aja dianggap rampung anggonku marang Pandhita Durna. Baliku seperlu jaluk pamit. Anggonku bakal golek banyu Perwitasari. Ana ngendi Nger Bratasena? Ana ning telenging samudra. Aja kok pecutake yo, Nger. Aja kok pembengi karepku, wis aku jaluk pamit. Sariranipun melas dening Tudira. Oh. Kajeng Pipi, sampun nati paritulang dhateng kula bab kridaning ati. Boten saged busek garising papesti, budidayaning titah. Boten saged ngukuli pangkuasaning kodrat. Napa malih namung samudra banyu, senajan samudra geni. Yen dereng titiwanci Yai Bratasena temtu bandhe kudur kaiset Bibi nata kresna lan ngandika Yai Prabu Anwa. Oh Yai Harjuna sing dadi murite Pandhita Durna ora mung Yai Bratasena kelebu siadi sesakan Pandhita Durna duwe karep apa Yai? Sandika dawuh Koko Prabu. Penampi Bapa ketimbang kula boten nyawang Kakang Bratasena kepejahana. Iki swargane guru bakal disirnakake dening murid. Ampun bentuk ing penampi Bapa ketimbang kula mboten nyawang Kakang Bratasena kepejahana kemawon pun Harjuna Bapa. Landhep dengkel kowe Harjuna.
Wani tumindak kudu wani tanggung jawab. Ayo, sak senono wanci beduk. Bratasena ora cemendul. Ragaku tak keblak akeh segara. Anoman lupat sampun prapting witing Nagasari. Oh. Ladiku. Bratasena. Gegacen lakumu sajak gegacen arep menyang Didi. Aku bakal nuhoni bapa guruku Pandita Durna arep golek banyu Perwitasari. Ana ngedidi? Ana ning telenging Samudra Minakalbu. Waduh, aja bacutake ya, Di. Kuwi Bombayani. Aja kok kumbangi karepku. Yen ora kena tak elekke, langkahana luwih dhisik bangkeku. Ha. Ayo tak ladeni. Adiku Di Bratasena. Nadyan awake dhewe jotosan sedina wengi.
ora bakal ana sing menang lan kalah. Awit aku lan Nadi Bratasena nunggal Bayu. Apa sida kok bajutake sedyamu? Kene ora. Wes aku jaluk pamit. Di Bratasena bakal tak awat-awati paribasan tega larane ora bakal tega patine. Bima Palguna Wara Sekaring saya wah jembar segara Minangkalbu. Wau to mandheg Raden Bratasena kedadak ana bayang-bayang nempan Pandhita Durna kang ngawe-ngawe enggal nantepana wajib ger. Anggonira Nadyan Bratasena ing panganggah nimbang Dedawa lara. Tutuk naga saking mentis badhe kaiset dening deting jangga tan kinira kuku Pancanaka nyenggal tutuking naga sinabrek sigarbiak ical wujude naga katon bocah bajang lenggah anggono raras. Wah, sak sirnane naga iki ana bocah bajang. Sapa aranmu? Kulub Bratasena.
Duwe perlu apa jeneng kita tumeka dudu abah-abahin titah. Wah, bocah cilik. Jane kowe iki sapa? Kok ngerti jenengku? Kulub Bratasena. Duwe perlu apa jeneng? Kulub Bratasena. Ya ulun iki Kang aran Dewa ya Kang Bratasena Upadi. Bisane ketemu Kang kita Upadi. Jeneng kita kudu sajiwa marang ulun. Wah, kados pundi kula saged manunggal. Mengengo napas ulun. Sidik megengo napas ulun sidikara. Kulub Bratasena. Kaya wis ora tupangsa anggon kita napa piulang ulun. Wah, inggih kula trimah wonten mriki mawon. Kulub Bratasena, aja ngengge mangsa bali selak dadi pangarep-areping ibumu. Wah, panas awakku, asat kodangku, luwe wetengku. Ya ngono kaya ngono iku. Sing raga kanggo tandha siswa ulun tambahi busana.
Hyang Candrakirana wis bisa nampa sak kabehaning piwulang ulun. Inggih pikulun saged anggunging panuwun kula. Saiki enggal baliya selak dadi pangarep-areping ibumu. Lan uga slametna Pandhita Durna. Ngestokaken dawuh pikulun.